Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ya aku bos ini wangi ngene kawan, bos. Ya aku langsung ke gendeng, bos sih, alhamdulillah. Weh, wedhus Flash mana blok wedhusmu? Seminggu. Kok cepet, Mun? Lanang itu Apa mana tuh? Nah, anaknya wapi. Urung tak kawino dusu. Jadi kawin dhewe. Wis gede anake. Bertransaksi. Ana telung sasi sih. Waya metat kuwi, dadi metat dan kawin nah. Kandange lorong, kandang bersih tok. Kayak ngarep warung kok kayak nggon warung kono toko sementara. Saya jane nggone toblok lah jane. Oleh ora kandang iki. Nganggur. Toblok gak diwedhus. Anake arek kandang kok. Kandang nganggur kan kok. Ya ora roh. Karo dur lanang ora oleh. Lah jane tak petat nganu jane. Lah nek tak kek lor kok tak nganu ngono lho. Kamu misah do ngarepe diwarna ngono to. Oh piye? Bapak gandeng ada-ada. Jadi yo ngene ben roh yo ngene. Yo ngene gak gembar-gembar. Oh ngono. Nek kadoan gembar-gembar. Set aku jane kandang kok arep tak apa jenenge tak. Saya satu tiga, yo tempene dhewe anu dhewe. Lah ya tek kok nggonku ke tak nganu to apa jenenge tak dandani neh to. Tapi urung enek danane. Kita lagi teko. Lah ya lagi teko iki lho piye. Ada sarapan teko kebakaran ngalir. Ora apa-apa. Saya wong Kok desa iki? tan lho. Wong Kalimantan ngene iki. Lah, Yo. ta gak apa. Lah gedene kuwi lek mat saithik tok kuwi lho. Gak dene ngomong kuwi dudukne. Ya dingi Tak dukne wi. saithik tok kuwi lho. Wis ah. Kok Aku ganti. Iki kok kono kan? Nek pesen kae. ya Lagi iki. Lor. Sedang persiapan gendeng. Di wong ya. Gawan ning di wong. Ngalor. Nah, gue bos. Ngeplok mlayu ya topi. Iya toh, iki ceritane kon jere tukange kon nganu. Kandangku lho kon ndang penyetat wedhuse ngono lho maksude. Kandangmu Kakak wedhus kuwi wae kawin lho sing edok ya. kon metat. Heeh. Metat to. Setok kandangnya kurang. Ya kandange Golekno sepi nganggone kucur kono akeh kok. Jane kowe toblok lho nganggur ajane. Nah silih oleh kandang. aku mesat. Nggonmu gawe ganti jus to. Gak seratane telu to mamah menak e. Ora dipisah to ben opo kuwi. Bidang kawin nah to. Udah kawin nih. Iki pene lho wong kandang kena yo kaya kena di nganu ae kok. Ya Pak nih. Cincin iki lho. Ya masih tengah dhewe pin. Iki biar tak cita tak bongkar. Lho jane mas kok pring iki kok. Lah yo kena. Ora yo morne lah mutu. Pring iki mbok. Gawe gede-gede ombo-ombo kok di. Jane kayu aku duwe cagake jek duwe bongkaran omah e. Setar arep munggah no. Oh, petalane ngono-ngono kok dia. Wis kenek jane iki. Nah, aku bos lah, Ci. Alhamdulillah, Ci. Omae lek Saripah diganti asbias. Asbias sing kidul, sing lor ya tetep ya gendeng, tapi usuk iki renge diganti kayu, Bos. Oh, ya ini bos yo alhamdulillah omae Saripah diganti reng. Yang sebelahnya ini ganti asbes, Bos. Iya ya nih loh. Ya bos.
Iki di dongkrak iki. Yo, gue ngumpulno tiga umpak. Iya lah ya, ya. Tadi bejek omahe iki lho, bejek kabeh iki lho delok. Lah ya iki nyongkok ah. Lha kok paling di dongkrak karo ceplok paling kae, Blok. Disongkok ternak di kaya apa iki? Silang. Iya kan gembok si ganti silang iki piye to dhisik kan? Buh lali buh. Lali paling biyen. Lali to, Blok. Serempang dari serempang. Iya lho. Lah nek tenawi gak gawe sing gawe kamil kok iki. Lah yo iki kan gak diserempang oma biasane kan. Biyane kan serat bukan miring to. Kok radang tak dadane sak abruk kok kayak Lah iya no terangin koetan. Wah, ngene delon. Ah, Dari mana piye iku wis diapakno. iya le Pakde iki wis menak dicek. Lah ya dibrokne. Iya, kuwi lho dibrukno ae. Wis dibrukno ae ya. Heeh. Dibrukno malah apik kuwi. Lah alah. Ngomong-ngomong to duk kuwi kok sok. gak krenek popo. Kok Perpo kaya cowek. iya kuwi lho. Ngenane lho bisa ngelah Padus. Wis Ngarekno. iki ae omah iki wenake dimbrukno ae dadi anyar. Lah iki waduh rong sasi lagi diolah iki. Ya kuwi. Tak anggun. Lah ya. Pe. Pe yo. Yo patang minggu lho. Petang minggu mek saulan duk kok sok. Mosok Bonder dadi es beneran. Karena es hukum sok. mosok entek duk. Hah? Iwak dus e. Anu kok nggo nanggun nek kene mursak buntel. Oh, kodane. Kuwi kodane ning dhuwur kuwi. Kuwi kodane sebelahmu kuwi. Bujek kuwi. Wah, apa? Apa to? Pak lupa ngomong apa. Oh. Ya, omah kok pancen dimbrukno piye majene. Ya, saya gak patut gua. Coba delok kan wedhus iki lho, malah apik-apik. Saya ngene lho nggih kandang wombo ngene lho. Wong omah kerja ombo tanggo kandang kok iki jane. Tawang lorong li abone beso metu kringete. Menek-menek. Menek-menek. Lah mun ya meneng-meneng lepat tunggu paling iso metu kringete mari. Bisa kok nganggo pring sebelah krana ben lurus terus diserempang. Lah iya ngono. Mujine lek Mas dhewe apike dimbrukno apik iki. Ora. Wis disongkok kok kono. Iya, ya. Kuat wis morometan dhewe lagi serempang. Ben anu apa jenenge? Ben lurus neh lek Mat ya. Yo biasane ngono. Ben lurus neh. Tuh, kok pentil ngono kok cepetan mari. Lah ya aneh kok. Ya. Apa kena pentil aja. Bos ganti iki lho, Bos. Kuamai ngono Renge iki lho, Bos, renge ngene kawan. Lah iki bos ku ganti reng. Reng karo usuk. Reng karo usuk iki, Bos. Iki kok padha to. Ganti reng karo usuk. Iki udah menceng kabeh lho, Mas lho. Miring lho omahe. Dibenakno sik omahe. Disodok go pring piye ngo. Ben lurus Bos ya omahe. aneh loro. Nah, iki Bos ngene iki Bos ceritane Bos. Ya, itu Bos. Wis cepet. Lagek le mublek aku mau. Iki ya mau. Ben omahmu mau wenceng kabeh lek. Iya toh? Omahmu udah miring lho. Aneh men. Kudu dandani ben lurus sih gawe nempring iki. Nggak apa lagi lek. Oh, gua nganu ya. Terbil ya. Terbil Bos. Oh iya diterbil kagak. Mangan apa ono pokoke yo. Terus Wak yo blek. cuacane kok ngene ya, Pak. Lah yo iki mangan. Engke mangan apa gak? Gak kok tak kelamongan. Anu Pak. Cuacane trae, cuacane kok ngene trae. Wene panas banter lho.
panas udan. Iya kuwi akhirnya kan cuacane ngono kuwi ya ning awak digreges. Tetep tuh es krim loh. Kosok. Oh, itu jenenge es krim kok. Anake sitok lumayan wis gede. Tapi opo ono tidak tok iku kan wesak sak. Iya to kosok. Udan pertama kali yo padon, wangen gede ono lho. Arep yene jajal, ganti diganti bendang apik kok. Badri keneng e. Badri wong ning sawah umbuh. Paling jalan. Lha nek pite ora to masa malah. Lho. Bisa tak kagel kauleh pite. Lah pite pantek. Karek cilik. Pite ora goro-goro kok. Lah, Gak tahu. Kok. yo paling 3.000 rupiah paduk. Senenane. Lah kuwi lho. Gak tahu ono malah. Oh, tuku ya gak apa-apa ya. Wis, Bos. Iki lho, Bos. Lah umpake Bos iki lho, Bos umpake. Oh, umpake dikek kene, Bos. Niki lho umpake karo asbias e. Nah, iki lho Bos umpake karo anune Bos, asbias. Ya jangan vlog pagi hari ini saya mau tak tutup. Jangan lupa di like, di komen-komen di YouTube Kena Orjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.